Bapak Ibu lan sederek, sugeng enjang, Salam. Pawartos pasamuan dinten menika jemuah tanggal 18 April 2020 rum setunggal benjang dinten Setu tanggal 19 April 2020 badhe kaladosaken pangibadah Sabtu Sunyi utawi Setu Tidem wanci jam 18 utawi jam 6 sonten ing Gereja Gumulan ngginakaken basa Indonesia. Ing Gereja Gumulan saha badhe dipun edaraken kalih kantong bisungsung. Ingkang rum kalih wontenipun pangibadah Minggu Paskah benjang Minggu 12 April 2020 wanci jam 6 enjang ngginakaken basa Indonesia lan wanci jam 8 ngginakaken basa Jawi. Mekaten pawartos pasaman lan ngaturi uninga bilih mangke nalika dahar roti lan ngunjuk anggur bujana mangke dipun tindakaken sesarengan kalian pendeta lan majelis. Mekaten Bapak Ibu, sumangga kita sami jumeneng, kita sami wiwiti pangibadah menika. Para sedherek, kita nyatunggil ing papan menika kangge sesarengan ngraosaken sangsara lan sedanipun Gusti Yesus. Sumangga kita cawisaken manah kangge mandeng tebih mangajeng ing saknginggiling pareden ing papan panjenenganipun pinentang. Kita kidungaken kidung pasamuan Jawi 258. Mugi sih rahmating Gusti. Pasamuan ingkang kita lumebet ing pangibadah menika kanthi pengaken Gusti Yesus Kristus iku jumeneng Gusti murih kaluhuraning Gusti Allah Sang Rama. Amin. Amin.
rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Rama kita lan saking Gusti Yesus Kristus nunggila ing panjenengan sedaya. Jenengan ugi lelampahaning salib estu nyata kayektosanipun boten saged ical dugeng delahan. Pramila sumangga kita regem kayektosan menika sinaosa jagat nyirik kita. Awit pawarta bab salib iku pancen dadi kabodhoan tumrape wong kang bakal padha tiwas. Nanging kanggo kita kang padha kapitulungan rahayu dadi sawab kang saka Gusti Allah. Setunggal Korinto 1 ayat 18. Sumangga kita sami ngidungaken Kidung Pasamuan Jawi 256 pada pisan lan 3 Gusti sinalib ing Golgota. Gusti sinalib ing Golgota, rembah dosaning para jalma, srana raga suci sampurna, puji asmanya, swawi muji asmanya. Estunipun boten wonten tiyang ingkang pantes kangge nampi pangapuntening dosa. Nanging Gusti Allah wis ngetingalake siye marang kita. Awit Sang Kristus wis nglampahi seda kanggo kita nalika kita isih padha kawengku ing dosa. Apa meneh saiki kita wis padha kabenerake srana rai wis mesti bakal luput saka ing bebentuning Allah. Rom gangsal ayat 8 lan 9. Mekaten pawarta sih rahmat saking Gusti. Puji syukur kunjuk Gusti. Yen bebedang
Sumangga kita manunggil ing pandonga. Ngaturaken panuwun kunjuk ing ngarsa paduka Duh Gusti, awit saking sih rahmat paduka ingkang mitulungi kawula. Ngaturaken panuwun awit saking pakaryan kawilujenganipun Sang Kristus ingkang nuntun kawula ngreksa lan ngrimati kawilujengan menika dumugi ing kasampurnanipun. Samangke sesarengan kalian pasamuan kagungan paduka brayat ageng kekajeng gumulan. Badya kawula ingkang babar panembah ing dalem pamujan menika menapa dene sederek-sederek kawula saking pundia kemawon ingkang mbok pilih ing enjing menika sesarengan sacara online babar panembah ing antawising pangibadah jemuah ati menika. Ngimuti ngraosaken menapa dene nuhoni dawuh timbalan paduka dados seksi prastian paduka samangke kawula bikak manah lan pangertosan pitados bilih Sang Roh Suci ingkang tumedhak nyaketaken kawula nampeni sabda pangandika paduka ngraos-ngraosaken lan tundhonipun ngecakaken wonten ing gesang patintenan kawula. Abdi paduka ingkang badhe nglantaraken sabda pangandika nyadong berkah ingkang saking paduka. Pelados-pelados liturgis ing sauruting pangabekten menika setunggal lan setunggalipun nyadong berkah paduka. Sesarengan kalian pasamuan kagungan paduka kawula sumedya gesang enggal. Pramila kanthi andhap asoring manah ngrumaosi kawontenan ingkang kebak kekirangan kawula nyuwun gunging pangaksami. Kawula ngaturaken pangabekten kawula pelatosan pangandika lan pandonga kawula menika konjuk wonten ing asmanipun Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Pasamuan ingkang kinasih sumangga kita migatosaken pamaosing Injil kangge kita ing wanci menika inggih Injilipun Gusti Yesus Kristus miturut Yohanan. Yohanan bab 19 ayat 31 dumugi 12. Yohanan 19 ayat 31 dumugi 12. Sarehne pinuju dina pencawisan lan supaya ing dina Sabat layon-layon aja kabanjur ana ing kayu salib sebab dina Sabat iku dina Sabat kang pinunjul. Mulane wong-wong Yahudi padha teka sarta duwe panyuwun marang Sang Pilatus supaya wong-wong kang ana ing kayu salib padha karemuk ana sikile lan layone kaudunna. Mulane para prajurit banjur padha mara sarta ngremuki sikile wong kang siji lan kang sijine kang disalib bareng karo Gusti Yesus. Nanging bareng nekani marang Gusti Yesus sarta padha weruh menawa wis seda, Gusti Yesus ora diremuk sampeyane. Ewa semono salah sijining prajurit manunggalane iku njojoh lambunge Gusti Yesus kelawan tombak temasak nalika metu gethihe lan banyune. Ana dene wong kang ndeleng bab kang ndeleng dhewe bab iku kang nekseni lan paseksene iku nyata sarta wong iku sumurup yen pratelane iku nyata supaya kowe uga padha pracaya. Sebab kelakone iku mau supaya kayektenana kang tinulis ing kitab suci ora ana balunge kang diremuk. Lan ana maneh tulisan maneh kang mratelakake wong-wong bakal padha nyawang marang panjenengane kang wis dijojo. Sawise mengkono Yusuf saka ing kutha Arimatea iku dadi seswane Gusti Yesus nanging kanthi sideman merga wedi karo wong Yahudi duwe atur panyuwun marang Sang Pilatus supaya dililanono ngukup layone Gusti Yesus. Lan Sang Pilatus uga nglilani Yusuf tumuli sowan sarta ngukup layone. Apa dene Nikodemus uga teka ing kono? Ya iku kang sekawit sowan ing ngarsane Gusti Yesus ing wayah bengi. Nikodemus nggawa caruban lenga mur lan lenga garu bobote watara 50 kati. Wong-wong mau ngukup layone Gusti Yesus
lan diulsi ing lawon kanggo adon-adon kaya adate wong Yahudi yen methak layon. Sak cedhake papan panggonane Gusti Yesus kasalib iku ana petamanane lan ing petamanan mau ana pakuburan anyar kang durung tau dienggo ngubur wong. Sarene pinuju dina pencawisane wong Yahudi sarta kuburane iku cedhak. Mula Gusti Yesus banjur disarekake ana ing kono. Mekaten Injilipun Gusti Yesus Kristus ingkang rahayu. Inggih menika saben tiyang ingkang mirengaken pangandikanipun Gusti lan ingkang ngestokaken kanthi tumemen. Hosiana. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, ing dinten Jemuah Adi menika menawi kita ngraos-ngraosaken satunggaling pitakenan tumrap kita, menapa wonten Bapak Ibu sedherek ingkang dereng nate nderek prosesi jalan salib? Wonten sedaya sampun nate? Semua sudah pernah ikut jalan salib, entah dalam perkara yang sederhana di gereja atau dalam jalan salib melalui tempat khusus saudara-saudara kita umat Katolik yang memang memiliki hal-hal khusus kados to. Wonten ingkang nate ingkang celak nderek jalan salib wonten ing Gua Maria Marginingsih. Menika celak. Utawi Gua Maria Tritis, Gua Maria Kerep, Gua Maria Posarang, Gua Maria sanesipun. Menawi wonten ingkang dereng nate nderek, mangke saged karancang mekaten nggih. Sak mbotenipun nate para kaneman menika damel kreasi ingkang luar biasa. Mbak Via itu tahun kemarin nggih. Nggih, tahun kepengker Bapak Ibu mbayangaken dalem pamujan menika saged dados sarana jalan salib lho. Nggih to? Badhe wiwit saking konsestori, wonten ing teras, wonten ing balkon lan salajengipun wonten ing sak ngajengipun mimbar menika. Menapa raosipun nalika panjenengan nglampahi jalan salib? Mbok bilih awit saking kawontenan ingkang mirungga ing Gua Maria pundi kemawon, kula pitados manah kita menika lajeng ngraosaken sepisan. Ayem tentrem. Kaping kalih saged ngraos-ngraosaken gambaran Gusti ingkang ngraosaken panandang lumantar stasi-stasi ingkang wonten. Pinten stasi ingkang wonten? 51. Gambaran ingkang dadosaken kita ngraosaken kados pundi panandangipun Gusti Yesus, kados pundi Gusti ingkang seda sinalib, kados pundi salajengipun Gusti ingkang kakubur lan Gusti ingkang wungu. Gambaran ingkang nuntun kita ngraosaken ing dinten-dinten menika lumantar jalan salib. Wonten ingkang nate tindak dhateng Yerusalem ngraosaken jalan salib ing Yerusalem. Kula pitados sawetawis sampun tindak Yerusalem. Ingkang ngersakaken tindak dhateng Yerusalem mangke saged nggih japri. Gambaranipun beda. Menawi kala wau mbok bilih wonten raos tidem, raos tentrem, raos ngraosaken panandangipun Gusti, jaman sak menika ing Yerusalem menika pitakenanipun menika antawisipun wisata menapa rohani. Amargi menika wisata rohani. Pramila mboten maiben nalika jalan salib dipun lampahi,
Jebolipun Gusti Yesus menika nglangkungi peken-peken ingkang wonten. Kamangka jaman sak menika peken menika isinipun souvenir. Pramila jalan salibipun beda kalian Gua Maria Trites kala wau. Swasana ingkang nuntun kita ngraosaken kawontenan ingkang mirungga, nanging mirungga ing Yerusalem jaman sak menika. Jalan salib ning paningalipun ngelirik, tasih apik. Ning kok regane pirang dolar iki? Kamangka dolare dhuwur. Gambaranipun sampun beda. Ning nggih mboten menapa menika ingkang nama ujian iman. Badhe wisata menapa rohani. Menawi ingkang nengenaken wisata mbok bilih kenggo. Wah menika mangke kedah dipun asta, dipun lebetaken koper makaten. Nanging ingkang nama rohani mbok bilih menika ujian. Gambaranipun kados pundi? Nglampahi margi salib ing jaman sak menika ngrunut menapa ingkang dipun lampahi Gusti Yesus. Nanging beda malih panjenengan nate mirsani film menika mboten? Kula pitados menawi para lare malah sampun, para remaja pemuda menika sampun. The Passion of the Christ. Gambaran film menika ing antawising film-film sanesipun ingkang nyariosaken panandhangipun Gusti Yesus The Passion of Christ menika nelakaken kados pundi kita kaajak. Mboten wonten perkawis ingkang tentrem rahayu ing margi salib, mboten wonten pepinginan babakan mundhut blonjo kala wau, ning gambaranipun margi salib menika ngidap-idapi. Kados ing Minggu Palma kala wingi. Nalika umat sami dene sorak-sorak Hosiana, binerkah ana ingkang rawuh wonten ing asmanipun Gusti. Ing dinten jemuahipun sorakipun beda. Kasalibno. Yang kemarin berujar dalam pujian Hosana, diberkatilah mereka yang datang dalam nama Tuhan, sekarang mengucapkan salibkan dia, salibkan dia. Gambaran perkawis ingkang edapi-edapi. Satemah gegambaran panandhangipun Gusti kados pundi Gusti ingkang kedah manggul salibipun. Gusti Yesus ingkang dawah, Gusti Yesus ingkang kabotan, Gusti Yesus ingkang lajeng dipun biyantoni dening Simon saking Kirene. Gusti Yesus ingkang nandhang sangsara, nanging Gusti Yesus ingkang tasih migatosaken tiyang sanes ingkang sami dene nangis. Gusti Yesus ingkang sangsara dumugi sedo ing kajeng salib. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, gambaran waosan Injil ing wanci menika monggo ingkang saderengipun ayat ingkang sepisan dumugi ingkang kaping 3 panjenengan waos piyambak. Amargi menawi dinten menika jangkep kawaos ayat 1 dumugi 2 kalih. Nanging ingkang sampun kawaos kala wau perangan pungkasan saking menapa ingkang kelampahan. Satunggaling gambaran ingkang nuntun samangke kita kaajak mandeng salib. Bapak Ibu para sederek ingkang kinasih, sinten kemawon ingkang mandeng salib. Gambaran waosan kita sakmbotenipun ingkang sepisan inggih tiang-tiang ingkang nalika semanten sami kempal badhe tiang-tiang menika ingkang swawinipun sorak Hosiana lajeng matur sorak salibkan dia. Ateges menawi tiang-tiang menika mandeng salibipun Gusti menapa ingkang wonten ing manahipun.
rumaos menang, rumaos mongkok, lah ngono to disalib. Kados dene Gusti menika Durjana ageng. Pramila anggenipun mandeng salibipun Gusti kanthi raos menang unggul mekaten. Ingkang angka kalih, ingkang mandeng salib menika para prajurit. Panjenengan gambaraken para prajurit ingkang saking wiwitan sampun ngamping-ngampingi Gusti Yesus ing antawi sing pengadilan ingkang boten adil, ing antawi sing satunggaling pangwaos kados pundi sangsaranipun menika Gusti Yesus ugi salah satunggalipun saking para prajurit ingkang nilakaken panguwasipun ingkang saestu ngidapi-dapi. Pramila nalika para prajurit mandeng salibipun Gusti, menapa ingkang wonten ing manahipun? Sampun nindakaken tugas kewajiban kanthi sae. Dawuh pengadilan dipun salib lan saestu sampun kasalib. Wonten raos mongkok mbok pilih. Sinten malih ingkang mandeng salib? Ingkang mandeng salib inggih menika Ibu Maryam lan para pawestri ingkang saestu setya dhateng Gusti. Pramila mboten maipun wonten gambaran kados pundi satunggaling ibu lan para ibu ingkang ngraosaken katresnan nekseni wiwit saking Gusti Yesus miyos, wiwit saking sedaya perkawis ingkang katindakaken lumantar panggula wentah ngamping-ngampingi ing antawi sing pakaryanipun Gusti sak menika. Ibu menika kedah nekseni putra ingkang kalairaken kasalib. Tumrap para ibu, para wanita, nalika mandeng salib ingkang mekaten, menapa raosipun? Satunggaling raos katresnan, kinantenan raos ingkang boten kanten-kantenan. Selajengipun ingkang angka sekawan sakmbotenipun para sekabatipun Gusti. Sinten ingkang mandeng salibipun Gusti? Salah satunggalipun Yokanan ingkang setya tuhu. Wonten pundi Simon Petrus lan sak kancanipun? Sumebar. Para sekabatipun Gusti mbok bilih mandeng salib saking katebian. Simon Petrus ingkang sampun nyelaki Gusti Yesus mandengipun saking perkawis ingkang tebih amargi mboten kepengin dipun tepangi tiyang sanes. Nanging sakmbotenipun wonten Yokanan ingkang setya tuhu ngamping-ngampingi Ibu Maryam anggenipun sami dene mandeng salibipun Gusti. Lajeng tasih kathah malih sakmbotenipun ingkang angka gangsal inggih menika kita sedaya. Bapak Ibu para sederek, mandeng salib, memandang salib Kristus kados pundi raos panjenengan? Menapa panjenengan nate mandeng salibipun Gusti? Kaaturan wekdal mirungga ingkang wonten ing sak nginggiling mimbar menika wonten salibipun Gusti. Monggo kaaturan wekdal sawetawis panjenengan mandeng salib menika lan ngraosaken wonten ing manah panjenengan. Samangke kados dene kita wonten ing stasi ingkang kaping 11 Gusti Yesus ingkang kasalib. Kados ugi ing stasi ingkang kaping 12
Gusti Yesus ingkang sedo sinalib. Salib menika ngimutaken kita kados pundi panandang sedanipun Gusti kangge mitulungi kita sedaya. Satunggaling perkawis ingkang endah ing antawising dalem pamujan menika. Nalikanipun karancang, nalikanipun kabangun, lan menika temtu badhe ngimutaken kula dhateng swargi Bapak Yusuf Sarmin lan para sederek kita ingkang wonten ing antawising pembangunan dalem pamujan menika ingkang lajeng gambaraken salib ingkang endah menika. Gambaran sejatosipun nuntun kita. Salib menika dados sarana, monggo menika saged karaosaken utawi satunggaling wekdal nalika gereja menika suwung ing enjing siang menapa dalu namung panjenengan ingkang wonten ing dalem pamujan menika kanthi swasana ingkang tentrem rahayu saged dados pengalaman iman mandeng salibipun Gusti, memandang salib Kristus. Tentu menika ngarahaken kita kados pundi wonten ing manah lan pamikir kita. Menungso kita menika ingkang dosa. Nanging katresnanipun Gusti ingkang mitulungi satemah mendhet margi salib, margi kawilujengan tumrap kita sedaya lan dosa kita binirat dening pangorbananipun Sang Kristus. Ingkang selajengipun sak sampunipun mandeng salib ingkang ngaosi ingkang mekaten menika menapa ingkang badhe kita tindakaken? Monggo kanthi mandeng salib nuntun kita bilih kita sampun binerkahan katresnanipun Gusti kawilujengan. Pramila timbalanipun ngrimati kawilujengan dumugi kasampurnanipun. Nggih. Menawi kala wingi Gusti nimbali swargi Bapak Sudarto pepanggihan kalian sederek-sederek kita mbok bilih ingkang boten saged kaaturaken setunggalipun derek pambujanan kalian Gusti ing kasuwargan para pini sepuh kita ingkang sampun ngrumiyini kita tentu menika nuntun kita ing antawising pangajeng-ajeng benjang ing kasampurnaning kawilujengan pambujanan kasuwargan ugi badhe kita raosaken nanging samangke ing dinten menika Gusti nuntun kita badhe marek ing pambujanan minangka sarana pangrimating kapitadosan. Pramila kanthi mandeng salib ateges kita dipun timbali ngrimati kapitadosan. Nggih kanthi pambujanan, nggih kanthi sregep ing pangibadah, kanthi sregep ing antawising kegiatan gereja badhe sarasean, badhe menapa kemawon ing antawising gesang sesarengan lan peladosan. Lan mirungga mboten namung ngibadah ing dalem pamujan, nanging pangibadah sejati ing gesang padintenan. Ateges mandeng salibipun Gusti nuntun kita anggen kita tansah pitados, anggen kita tansah ngemuti Gusti. Lan kados dene tema ing masa raya Paskah menika kita katimbalan dados seksi prasetyanipun. Sumangga kanthi kegiatan kapitadosan pambujanan ingkang badhe kita tampeni mangke tansaya ngiyataken gesang kapitadosan kita, tansaya kita dados renaning penggalihipun Gusti, tansaya kegiatan mandeng salib dados sarana gesang enggal, gesang ingkang linangkung prayogi dados seksi prasetyanipun lumantar pitembungan lan lampah lan asmanipun Gusti kaluhuraken. Wilujeng gesang enggal, wilujeng mahargya kawilujengan peparingipun Gusti, wilujeng jemuah ati Gusti Yesus berkahi kita. Amin. Wekdal ening kangge kita.
wekdal ning cekap pasamuan kaaturaken jumeneng minangka tetelaning kapitadosan kita sumangga nglesanaken sahadat 12 sesarengan. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula. Ingkang kabotaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jemunipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi sedo lajeng kasarekaken tumedhak dhatenging teleng palimengan. Ing tigang dinten wungu malih saking antasipun tiyang pejah. Lajeng sumengga dhateng swarga pinarak wonten tentenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking mriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci satrawati inggih patunggalanipun para suci. Menapa dene pamben dosa tanganipun raga sarta sang pasamuan keaturan lenggah malih. Sumangga sesarengan kita manunggil wonten ing pandonga syafaat. Kita ndedonga. Duh Gusti Rama sesembahan kawula. Ing wekdal paduka ngeparengaken kawula ngingeti menapa ingkang kelampahan ing antawising pangorbananipun Sang Kristus. Saestu Duh Gusti paduka nuntun kawula tansah mandeng salib Sang Kristus. Mboten mandeng kanthi manah ingkang kebak raos mongkok menapa dene kumalungkung kados ingkang karaosaken katindakaken dening tiang-tiang nalika semanten. Paduka mucal kawula mandeng salib paduka ateges kados pundi kawula nampeni pangorbananipun Sang Kristus ingkang mitulungi kawula ingkang ngrembat sedaya dosa kawula lan menika awit saking katresnanipun. Mandeng salibipun Sang Kristus nuntun kawula ugi kados pundi kawula ngugemi kawilujengan lumantar margi salib lumantar pangorbanan sangsara lan sedanipun Sang Kristus. Samangke paduka nuntun kawula setya tuhu wonten ing margi kawilujengan paduka. Pramila Duh Gusti kados dene Sang Kristus mekaten ugi pamikir lan pangraos kawula paduka kiyataken tundhonipun saestu kawula dados seksi prasetyan paduka lumantar pitembungan lumantar lampah lan tata caraning gesang. Kanthi mandeng salib paduka kawula tansah nginggalaken gesang dados tangsaya sami kalian Sang Kristus ngundangaken katresnan setya tuhu lan tentrem rahayu. Nuhoni dawuh timbalan paduka kawula aturaken lampahing gesang kawula. Pramila Duh Gusti ing dinten menika kawula sumedya gesang enggal lan paduka ingkang berkahi kawula. Rama sesembahan kawula mekaten ugi ngaturaken panuwun menawi ing dinten menika paduka taksih ngeparengaken kawula ngimuti sedaya pakaryan kawilujenganipun Sang Kristus lumantar pangibadah jemuah ati. Kawula ugi pitados paduka ingkang berkahi anggen kawula ngraos-ngraosaken salajengipun lumantar pangibadah setu sepi menapa dene tundhonipun Minggu Paskah. Paduka berkahi kawula sedaya. Paduka berkahi sedaya pencawisan ingkang wonten lan menika tangsaya ngiyataken kekiyataning kapitadosan kawula. Pramila sesarengan kalian brayat ageng pasamuan kagungan paduka ing kekajeng gumulan kawula ngaturaken panuwun menawi kebabaring berkah paduka ing dinten menika nuntun kawula ngaosi aosing gesang bebrayatan
awit kawula tinunggil ing antawising brayat lan brayat ageng peparing paduka. Brayat ingkang winengku ing sih rahmat paduka lumantar kasarasan kacekapan tentrem rahayu. Brayat ingkang binerkahan lumantar kabinganing para adiyuswa para tiyang sepuh. Gesang sesemahan ingkang kebak katresnan lan para anak putu ingkang kebak pengajeng-ajeng ing dinten tembinipun. Menapa dene paduka rawuh paduka mitulungi kawula ing antawising sedaya panandang. Paduka ingkang berkahi sok sinten ingkang nyenyuwun maknaning bagas kesarasan. Paduka ingkang berkahi maknaning panglipur. Paduka Gusti ingkang nuntun kawula mboten nate rumaos piyambak. Mboten nate rumaos piyambakan. Awit paduka rawuh ngampi-ngampingi lan berkahi. Menapa dene kawula aturaken sok sinten para tiyang sepuh kawula, para adiyuswa ingkang awit saking katresnan paduka linangkung rumiyin nimbali semah kinasih ngraosaken kabingahan sampurna ing swarga ing pambujanan kasuwargan. Kawula ugi pitados paduka berkahi sederek-sederek kawula ing antawising nglajengaken gesang ing alam donya kinanthi dening Sang Kristus. Mekaten ugi kawula aturaken ing antawising gesang sesarengan mirungga ing dinten menika ing antawising brayat ageng pasamuan kekajeng gumulan. Paduka ngeparengaken kawula marek ing pambujanan. Lan kawula pitados pambujanan ingkang badhe kawula tampeni ngemutaken kados pundi Sang Kristus ingkang sampun maringaken sarira lan rahipun kangge mitulungi kawula ngrembat sedaya dosa panerak kawula. Kanthi mekaten duh Gusti, paduka ingkang dadosaken kawula sembodo marek ing pambujanan, tundhonipun berkah pambujanan menika tansaya ngiyataken kawula gesang enggal jumbuh kalian kersa paduka. Kawula aturaken ugi sederek-sederek kawula ingkang babar sedaya peladosan mirungga ing antawising pekan suci lan mirungganipun ing dinten menika lumantar pradataning pasamuan ing kekajeng gumulan, lumantar komisi peribadatan lan ugi komisi-komisi sanesipun lan mirungganipun para lare remaja pemuda tim multimedia kekajeng gumulan ing antawising peladosan ing antawising kasetyanipun ing dinten-dinten menika menapa dene mirungganipun tim kerawitan Sabda Gongso. Sok sinten ingkang paduka agem babar peladosan kawula pitados sih kamirahan paduka kebabar lan tansaya ndadosaken kawula ugi anggen kawula gesang enggal lumantar sedaya talenta peparing paduka ngluhuraken asma paduka. Sok sinten sederek-sederek kawula ing saklumahing bumi ingkang ing dinten-dinten menika ing minggu suci menika mahargya sedaya kawilujengan peparing paduka. Kawula aturaken sedaya lampah pangabektenipun awit paduka ingkang rawuh paduka ingkang berkahi. Mekaten ugi wonten ing gesang patintenan anggen kawula nuhuni dawuh timbalan paduka. Gesang patintenan minangka pangibadah ingkang gesang ingkang sejati. Kawula aturaken lampah gesang jumbuh kalian sedaya pangandika piwucal lan tulodo Sang Kristus. Pramila Gusti, kawula aturaken gesang enggal ing ngarsa paduka. Ngrumaosi kawontenan ingkang kebak kekirangan. Saestu kawula nyuwun gunging pangaksami ing antawising gesang sesarengan, ing antawising sedaya peladosan, ing antawising anggen kawula nuhuni dawuh timbalan paduka. Mbok pilih pinanggih kekiranganipun kawula pitados paduka ingkang paring pangapunten, paduka ingkang tansah nginggalaken lan nyampurnakaken gesang kawula sedaya. Pramila kawula aturaken gesang kawula sawetahipun menapa dene pandonga syafaat menika namung kunjuk ing Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus
Kados ingkang sampun kawartosaken wonten ing pawartosing pasamuan ing dinten menika ing pangibadah jemuah adi menika badhe kaladosaken sakramen bujana. Sakramen bujana menika sarana kangge ngrimati kapitadosan ingkang kelampahanipun kadasaran wonten ing dawuhipun Gusti Yesus Kristus ndungkap Gusti Yesus kasalib. Panjenenganipun mundhut roti, sak sampunipun saos syukur lajeng nyuwel-nyuwel roti wau saha maringaken roti wau dhateng para sekabat tuwin ngendika, "Padha tampanana, panganen iki badanku." Sak sampunipun menika panjenenganipun mundhut tuwung saos syukur lajeng maringaken tuwung wau dhateng para sekabatipun pangandikanipun, "Padha ngombe kabeh saka ing tuwung iki, sebab iki getihku, getih ing prajanjian kang kawutahake kanggo wong akeh murih apuraning dosa." Sakramen bujana ngimutaken tiang-tiang pitados dhateng ingkang sepisan. Penyalipan sedo dalah wungunipun Sang Kristus. Kalih kalenggahanipun tiang pitados minangka warganing brayatipun Allah. Tuwin ingkang angka 3 kasampurnaning kawilujengan ingkang kaprastiyakaken dening Gusti Allah. Menggah ingkang dipun parengaken derek wonten ing sakramen bujana inggih menika saben tiyang ingkang kabaptis kalebet para lare ingkang kacawisaken kanthi titi dening pasamuan kangge nambut rahmatipun Allah ingkang katandukaken kangge sawetahing brayat. Awit para lare ugi nggadahi papan wonten ing prajanjian kawilujengan. Pasamuan ingkang kinasih, saderengipun kita nampeni sakramen bujana menika, sumangga sepisan malih kita ndadar diri kita kanthi mitaken miterang wonten ing manah kita ingkang mekaten. Ingkang sepisan, menapa kita ngakeni bilih kita dumunung ing kawontenan ingkang boten wilujeng, ananging awit saking siramatipun Gusti Allah kita kawilujengaken lumantar pangorbananipun Gusti Yesus Kristus. Kalih menapa kita sagah kelayan temen-temen nglampahi gesang enggal ing saklebeting pangrehipun Sang Roh Suci. 3, menapa kita sagah nglampahi gesang kanthi sawetahing panuwun syukur ing saklebeting panunggalan minangka brayating Gusti Allah. Sumangga kita ndadar manah kita, sumangga kita lumebet wonten ing wekdal ening sawetawis. Duh Gusti, menika kawula sedaya ing antawising sedaya pengaken ingkang kawontenan kawula, paduka ingkang mirsani manah, paduka ingkang paring pangapunten, paduka ingkang ninggalaken kawula, lan ing sedaya gesang ingkang kebak pamratobat kawula sumedya gesang enggal. Pitados menawi paduka ngeparengaken kawula nampeni pambujana, menika tansaya ngiyataken gesang kapitadosan kawula, tansaya ngimutaken bilih kawula menika brayating Allah. Paduka ngeparengaken kawula ugi kebak pengajeng-ajeng ing antawising pambujanan sampurna ing swarga ing titi mangsanipun mangke. Nanging pambujanan samangke ingkang badhe kawula tampeni nuntun kawula ngemuti pangorbananipun Sang Kristus lan gesang enggal wonten ing margi kawilujenganipun. Pramila kawula aturaken diri lan gesang kawula setunggal lan setunggalipun. Kawula aturaken lampah panampining pambujanan ing wanci menika lan kawula aturaken sedaya panuwun menika
awit saking pangorbananipun Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, sumangga kita lumebet wonten ing sakramen bujana sesarengan kalian kidung Sang Kristus sinangsara. Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Roti lan anggur menika mralambangaken sarira lan rahipun Gusti Yesus Kristus. Saderengipun kita nampeni roti lan anggur menika, sumangga kita ngimuti Gusti Yesus ingkang wonten ing swarga. Kita pitados bilih Gusti Yesus Kristus ngrimati sedaya gesang kita. Pramila sesarengan mangke minangka brayating Allah, kita badhe nampeni roti lan anggur menika lan mangke mirungga sesarengan kita badhe dahar lan ngunjuk anggur sak sampunipun sedaya nampeni lan kita tindakaken sesarengan. Roti ingkang sampun kacuil-cuil menika mralambangaken sariranipun Gusti Yesus Kristus. Sumangga panjenengan tampeni lan panjenengan dahar kanthi ngemuti lan pitados bilih sariranipun Gusti Yesus Kristus sampun kinurbanaken dados tebusan ingkang sampurna kangge ngluwari kita saking dosa. Amin.
Menapa wonten Bapak Ibu para sedherek ingkang dereng nampeni roti? Wonten ingkang dereng nampeni roti? Sedaya sampun? Matur nuwun. Sumangga sesarengan roti menika kadhahar. Pasamuan ingkang kinasih, anggur wonten ing tuwung menika meralambangaken rahipun Gusti Yesus Kristus. Sumangga panjenengan tampeni lan panjenengan unjuk kanthi ngemuti lan pitados bilih rahipun Gusti Yesus Kristus sampun kawutahaken dados tebusan ingkang sampurna kangge ngluwari kita saking dosa. Amin.
Sedherek ingkang dereng nampeni anggur, sedaya sampun nampeni anggur, matur nuwun. Sumangga sesarengan anggur menika kaunjuk. Pasamuan ingkang kinasih, sumangga kita caos syukur kalian luhuraken Gusti wonten ing pandonga syukur kanthi ngucapaken ing saklebeting manah kita mekaten. Duh nyawaku, saoso puji marang Pangeran Yehuwa. He isining batinku kabeh memuji marang asmane kang suci. Duh nyawaku, saoso puji marang Pangeran Yehuwa, lan ojo lali marang saking kasainani. Panjenengane kang ngapura saking kaluputanmu, lan maloyaake saking lelaramu, kang ngentas uripmu saka ing kubur, lan makutane kowe kelawan kadarman lan kawelasan, kang margi kekarepanmu kelawan apa kang becik, temah kowe gak enomake maneh kaya manuk Garuda. Pangeran Jiwa iku ambek welasan lan ambek asih, gedhe sabare lan luber sih susetyani, ora tansah ndendukani, enggone duka ora ing selawase, kang katandukake marang kita ora timbang karo dosa kita, anggone paring piwales marang kita ora ing sak boboting kaluputan kita, nanging sepira dhuwuring langit ngungkuli bumi, ya semono gedene sih kadarmane tumrap para wong kang ngabekti marang panjenengane. Sepira to ing wetan saka ing kulon, ya semono enggone nebehake panerak kita saka ing kita. Kaya dene bapa enggone duwe piwelas marang anak-anake, ya kaya mengkono Yehuwa enggone paring piwelas marang para wong kang ngabekti marang panjenengane. Mula saka iku aku tansah nyaritakake kamulyaning Pangeran ing samengko tumeka ing selawas-lawase. Amin. Pasamuan para sedherek ingkang kinasih Gusti, estunipun boten wonten sok sinten ingkang kuwawi ngwangsulaken sih katresnanipun Gusti. Ewa semanten sumangga
Kita ngaturaken pisungsung minangka tetelaning raos syukur lan srana kangge ngluhuraken asmanipun. Awit dene anane samubarang kabeh iku saka ing panjenengane lan marga dening panjenengane sarta lumadi marang panjenengane. Kamulyan kagem ing panjenengane salawas-lawase. Rum 11 ayat 36. Kita aturaken pisungsung kinanten kidung pasamuan Jawi angka 178A. Pasrah sumarah mring Gusti. Kairing karawitan Sabtu ing Kongso. Pasamuan kasuwun jumeneng. Kita aturaken pisungsung menika salebeting pandonga. Kita ndedonga.
Kita ndedonga. Doalah tuwing berkah ngaturaken panuwun lan pamuji syukur awit patuko tansah ngrimati gesang kawula. Katresnan patuko saestu kawula raosaken mirunggan nalikanipun patuko Gusti kawula Yesus Kristus sinalip wonten ing kajeng salib ngrembat dosa kawula. Wanci menika Rama kawula ngaturaken panuwun syukur dene patuko sampun kepareng paring wewengan dumateng kawula sedaya ngaturaken pisungsung kawula wonten ing ngarsa patuko. Inggih pisungsung ingkang wekdal menika kawula kempalaken pisungsung wulanan kawula, pisungsung mirunggan kawula lan pisungsung sanesipun. Mugi sinagedna kawula sedaya ngaturaken pisungsung wonten ing sauruting gesang kawula namung kagem kamulyan patuko. Mugi pisungsung menika patuko tampi, patuko berkahi, patuko sucikaken temah temanjanipun inggih namung kagem kamulyan patuko kemawon nyekapana kabetahaning pasamuan menika. Kawula ndongaaken sederek-sederek kawula ingkang ngrimati lan ngecakaken pisungsung menika. Mugi patuko paring kawicaksanan temah menapa ingkang dipun tindakaken dadosaken kepareng patuko lan kagem kamulyan patuko. Gusti Allah kawula sedaya mugi patuko wucal tansah ngaturaken pisungsung wonten ing sauruting gesang kawula kanthi ikhlasing manah kawula. Senadyan boten pojo-pojo timbang menawi kabanding kalian peparing patuko ingkang kathah. Gusti mbok pilih anggen kawula ngaturaken pisungsung ing wanci menika lan anggen kawula ngaturaken pangibadah ing wanci menika wonten sumolaning dosa kala nyuwun ageng pangapunten. Salajengipun nalikanipun kawula sampun rampung ngaturaken pangibadah menika kawula badhe sesewangan wangsul ing griya kawula piyambak-piyambak nyuwun panuntun patuko semah kawula dumugi griya kanthi kawilujengan lan sukarna kepak ing raos syukur. Gusti sedayanipun kawula aturaken wonten ing ngarsa patuko ingkang sampun memulang dumateng kawula ngaturaken donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma patuko mugi kasucikaken, kraton patuko mugi rawuh, karsa patuko mugi kelampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. So patuko mugi ngapunten kalepatan kawula. Kados dene kawula inggih ngapunteni tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda. Nanging mugi sami patuko walaken saking piyawon. Awit dene patuko ingkang kagungan kraton sawisesa tuwin kamulyan selami-laminipun. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, sumangga kita mahargya kawilujengan peparingipun Gusti. Sumangga kita nglajengaken gesang enggal kanthi nélakaken pangutusan satunggaling timbalan srana mandeng ing salib. Sro
kita tampeni pangutusan. Sami ngenerno manah panjenengan dumateng Gusti lan sami mandenga pamentanganipun. Kula sedaya tansah mandeng pamentanganipun Gusti. Sami dadosa seksinipun Sang Kristus lan sami martos-martosaken pakaryan salibipun. Kula sedaya sawega dados saksi-saksinipun. Tansah pinujia Gusti Allah kita. Samangke lan salomipun. Sami nampenono berkahipun Gusti. Tentrem rahayu lan katresnan ingkang kanthi pracaya saka Gusti Allah Sang Rama lan saka Gusti kita Yesus Kristus ana ing para sedulur kabeh. Sih rahmat ana ing wong kabeh kang padha nresnani Gusti kita Yesus Kristus kanthi katresnan kang ora sirna ing selawas-lawase. Amin.